Ladalah. Hai. Hai. Oh. Waduh yung rasane wong nandang bronto jebule kaya ngene. Wong ayu mbok Bodro. Kowe ning endi Cahayu? Tampanono katresnan kuladenono Burisrawa ya. Bodro. Bodro. Kowe ning ndi ayu? Hai.
Kanjeng Dewaji. Wenging driya mangu mangunggung kanduhan manglerlena tanpa kanin yen tantulusa mengku sang Dyahutama ladala Kanjeng Rama Prabu Salya nyuwun duka ingkang kathah kang putra Burisrawa nggenipun bungah jroning rasa marem raos ing manah kula. Oh sik to nggih. Bungah ya bungah nanging semune anggonmu duweni rasa bungah kuwi wis kebacut. Pirang-pirang dina iki pun Rama nggatekke lagak lagu lagianmu. Pendak-pendak guyang-guyu mesam-mesem dhewe. Kowe rembukan dhewe kok wangsuli dhewe. Ora pendak suwe banjur ngadeg jejogetan meneh. Sejatine kowe kuwi ana apa Burisrawa? Sampun lumrah yen wong nom niku kudu nyeneng ati. Monggo tumrap Kang Putra Burisrawa putrane Nalendra Mandaraka sedaya gegayuhan kula tertamtu badhe kasembadan. Kowe duwe gegayuhan apa nggih Burisrawa? Dewaji Kang Putra Burisrawa menika sampun ngancik dewasa tegesipun kula menika sampun titiwancine nambut silaning akrama. Kepareng matur blaka suta blak kutang terus terang kula pengin dhaup kalan setunggaling wanudya ingkang dadi jejantunging manah kula Dewaji. Kowe kuwi pengin palakrama. Iye. Kowe pengin rabi nggir anakku Burisrawa. Leres Dewaji, leres. Iya. Wes sak mestine lamun to jeneng sira Burisrawa kudu enggal mungkasi jejakamu. Marage matura. Wanudya ngendi kang dadi gegantilaning ati? Pun Rama ing Mandaraka kang saguh ndodhok korine nginang jambe suruhe. Dewaji ingkang dados gegantilaning ati mboten wonten sanes namung putri saking Dwarawati rayinipun Sang Prabu Sri Bathara Kresna nenggih Rara Ireng inggih Bratajaya Dewaji. Kagyat resang kabir nguri nangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana ya jagat Dewa Bathara pangestu para jagat. Burisrawa wonten dawuh apa wis kok pikir kanthi mateng, wis kok pikir kanthi jero kowe nanduke rasa tresna kelawan putri Dwarawati? Sampun
Wong pancen nggih bocah wadon niku sing kula senengi. Apa kowe ora krungu kabar kang sumebar pawarta kang wis warata ngenani Bratajaya adining Ratu Darawati? Pawartane bocahe ayu. Nadyan to pakulitane rada ireng sithik, rambuté rada brintik ning kula tresna. Bojone wong tresna niku mboten nyawang perkara ireng kuninging kulit. Katresnan menika kanugrahan saking Gusti Kang Maha Agung ingkang tinampi dening titahipun. Kados pundi Kanjeng Rama? Bratajaya kuwi wis duwe pacangan. Bratajaya kuwi kabar kang sumebar ora suwe maneh dhaup lawan pamadyaning Pandhawa si Permadi mula wurungke golek wong wadon liya wae kuwi Prawa. Ladala. Mbok Badra pun gadah pacangan Permadi. Iya, pancen bener. Nembe pacangan napa sampun ijab niku? Lagi pacangan ora suwe meneh bakal dhaup. Napa mulih lagi pacangan niku mboten dadi sabab. Sadurunge janur kuning melengkung. Niku wong lanang menang gadhahi rasa tresna kaliyan sinten nggih wala. Aja meneh kok lagi pacangan, lagi pacaran sing wis lamaran mun batal kathah kok. Tiwas digawake jajan nggo omah pirang-pirang. Diombyongi pirang-pirang kereta. Wow. Gambaripun pun sumebar dugi pundi-pundi niku wurung batal pun kathah kok. Napa mlih niki lagi pacaran. Kanjeng Rama lak dereng mireng kabar to. Terep wis ngadeg genggeng pade-pade pun lumaku. Oh. Titi wancine dina dhaup ing temanten. Niku mawon iso dicolong kok mantene wedok kok. Jamane pun benten kalian rumiyin Kanjeng Rama. Gosik to. Lamarane mengko kowe kuwi anak Ratu Mandaraka. Kowe kuwi pangeran. Pangeran Pati mapan ana Mandaraka. Sing tak jaluk tingkah lakumu tindak tandukmu aja gawe wiranging wong tuwa. Ora ana kocape, ora ana dongenge. Putra Ratu Mandaraka kok nyolong wanita kuwi saru dinulu. Dados paduka Kanjeng Dewaji mboten sarujuk, mboten mathuk lamun ta kula menika dhaup kan Kang Mbok Bratajaya. Kowe apa ora ngerti pernahe? Bratajaya ki awune luwih tuwa timbang kowe. Kae mono kepernah Mbak Yu luwih enak dipangan. Wah, kula malah seneng sing kepernah Mbak Yu niku mboten usah ngajari. Moro-moro pun tanggap sasmita. Wow, nek kula kaya bocah sing nom-nom ngene malah mboten seneng kula. Ora pengalaman. Ora pengalaman tur primpen ora kakan cerewet. Nek bocah-bocah bayi niku senengane cerita karo sapa-sapa. Sing bocah bayi-bayi niku ora iso dipercaya malahan. Malah kebeneran niku awune luwih tuwa tinimbang kula. Kowe kuwi suwe-suwe rembugmu gawe wiranging wong tuwa. Kowe kudu ngelingi. Yen kowe dhaup sak ora-orane kowe mbutuhke pun Rama.
kowe kudu entuk pangestune wong tuwa. Mula kuwi aja ngawur-ngawur gawar tak elingke sepisan maneh. Golek wanudya liya wae. Golek wong wadon liya sak liyane Bratajaya. Mengko pun Rama kang tanggung jawab nggih. Burisrawa mboten Kanjeng Dewaji. Mboten. Yen Bratajaya sing dadi jejantunging ati nganti mati katresnan kula nggih Bratajaya mboten saged diganti wong wadon liya. Oh, anakku. Tan samar pamoring suksma sinuksma winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu kowe kuwi putra Nata Mandaraka. Kowe kuwi putrane Prabu Salya sing tak jaluk aja mbrung kesurung rasa wuyung nuruti hardaning napsumu. Yen kok bacut-bacutke nggugu karepmu dhewe, ora wurunga ngembet karo wong tuwa, aku sing wirang, aku sing isin. Tak elingke pisan meneh. Kowe gelem nglereni, gelem medhot tali katresnanmu lawan Bratajaya ora? Gelem ngilangke wayanganing Bratajaya apa ora? Nyunduka ingkang kathah. Upami kang putra Burisrawa mboten saged kadosa pundi. Yen pancen kowe mbrung kesurung rasa wuyung kaya ngono ya. Idep-idep ilang-ilangan ndok siji. Tinimbang kowe mapan ana Mandaraka nyepet mripat mreget jrambah minggat. Ayo minggat so kene iki. Wah, ya salah. Wah. Kok putra. Aku minggat wong ayu. Duwe anak dituturi malah bantah. Bola-bali ngrembug karo perkara cah wadon ngene iki aku melu bingung dhewe. Oh alah. Burisrawa, Burisrawa. Mongko kowe anakku sing tak tresnani. Lah kok nganti ketrucut tembungku nganti tak tundung iki mau piye? Oh. Burisrawa. Aduh yo. Wong ayu. Weh, Bobodro. Soroting pandam sumulo amadangi jro pasarean ngenani wadon remu-remu kelingan ngangrahangan. Aduh yung. Waduh nasib yen lagi apes. Jarine dadi anak apa-apa kudu matur ana ngarsane wong tuwane, ana ngarsane Kanjeng Rama. Ning sakwise aku jujur matur ana ngarsane Kanjeng Rama Prabu Salya. Aduh. Aku malah ditundung. Tundung kok omah ya ben. Minggat ya ben malah ngiras pantes lakuku jujuk nyang Dwarawati. Ketemu wong sing tak tresnani. Mbok Bodro.
Aku iki mok dukunke apa piye kok iso nganti kedanan kowe. Rere sembere tak sengguh manuke apa. Dukunmu kuwi jane sapa kok nganti meneh. Aduh. Kowe iki siji-sijine wong wadon sing tak tresnani. Aduh. Ya nasib kok kaya ngene wong lanang e. Wong lanang e disepelekke karo wong omah. Kon minggat yo minggat. Mbok ronteni aku wong ayo. Koko Prabu. Yayi Burisrawa. Oh Prabu. Aduh dulu. Rekat lampahiring rata tanambara prapteng suguning arga eram tumingaling pakuwon asrine dawah kalersan kula saged pinanggih paduka Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa kula nyuwun senjata pitulungan Koko Prabu. Yayi Burisrawa monggo dhisik. Lah kok si Adi iki metu saka kraton ijen tanpa ruang adat mupiya? Yayi Burisrawa ki tansah dikanthi para prajurit Mandaraka. Inggih. Awit kula menika ditundung saking kraton Mandaraka. Sing nundung kowe sapa? Kanjeng Rama Prabu Salya. Lah. Kosek perkarane wong ati gini to. Perkarane apa? Putra ratu nganti ditundungi perkarane apa? Sababe apa? Sababipun wong wadon Prabu. Lho. Sing kok karepe? Kula matur wonten ngarsanipun Kanjeng Rama bilih kula menika pengin dhaup pengin palakrama. Nanging jebul tinemunipun Kanjeng Rama mboten sarujuk, mboten mathuk. Wekasanipun kula tinundung saking Kraton Mandaraka. Mila anggen kula kesah ijen tanpa rowang tanpa kantha lan kanthi. Tanpa kantha lan kanthi. Yen apa aja cepet-cepet kaya ngono kuwi. Aduh, kula nyuwun tulung, Prabu. Kula nderek nginep teng Mandura, Prabu. Musik perkara kuwi gampang. Kakangmu Mandura sago ngayomi. Lah kok kowe matur nang ngarsane Kanjeng Rama Mandaraka, bakal palakrama, bakal dhaup banjur kowe ditundung. Pangsulana sing jujur. Wong wadon ngendi sing dadi gegantilaning ati marage Matura? Menawi kula matur mangke paduka Koko Prabu sampun ngantos duka dhumateng kula. Ora bakal Baladewa nanduke duka marang adiku sing tak tresnani Yayi Burisrawa. Kaya ngapa lan kepiye wae antare Baladewa kelawan Burisrawa wis manjing dadi kadang. Saestu iya. Ratu Mandura kuwi putra mantu Mandaraka. Mula kowe kepernah adiku. Prasaja Wanodya ngendi sing dadi gegantilaning ati? Lugunipun ingkang kula tresnani menika maksih waris paduka piyambak. Lho. Isih warisku? Inggih. Sapa? Sapa? Sapa?
ingkang dados gegantilaning ati mboten wonten sanes nuwun sewu lho menika. Mboten wonten sanes Keng Rayi Bratajaya. Lho. Kowe iki seneng karo adhiku wadon. Nggih. Iki lakon napa to, Run? Wong sedekah bumi kok lakoni ngene kok yang duwe gawe mantu iki jane sing milih sapa? Wah. Musik. Lara-lara iki piye? Lara-lara iki piye sing golek lakon sapa ora nyambung belas iki. Hah? Apa ya? Lelakon menika adile kudu dilakoni. Kula menika nandukke rasa tresna kaliyan Keng Rayi Bratajaya menika napa kula lepat napa kula klentu. Jarine katresnan menika kanugrahan saking Gusti Kang Murbeng jagat kang tinampi titahe. Yen titah wis nampa rasa tresna menika mboten saged duwa, mboten saged nolak. Ko Prabu. Paduka calon kakang kula. Mang tampi kula mang lamarke Keng Rayi Bratajaya. Ning dina iki adhiku Bratajaya mepen ana Dwarawati. Adhiku Bratajaya ora kresen melu Baladewa. Dheweke pilih urip nyang Dwarawati melu Yayi Kresna. Lho. Lamun ta Paduka Prabu Mandura mboten kersa ngayomi dhateng Burisrawa, lajeng kula nderek sinten? Burisrawa, Burisrawa. Wah. Oh Prabu tulung. Soroting pantam sumula madangi jero pasarean nani wadana remu-remu kelingan ngangrahangan kaya anak Prabu Mandura inggih Kanjeng Diwaji Kang putra Baladewa ingkang badhe suwan mapan wonten Mandaraka kae adimu Burisrawa Jaka ayomi adimu Burisrawa jaen bali nyang Mandaraka ora wurunga kae bakal gawe wiranging wong tuwa ngger Baladewa nuwun sewu Kanjeng Rama mboten ateges kula menika mbebela dhateng adi kula Burisrawa menika mboten jer nyatanipun Burisrawa menika nandukaken raos tresna dhateng adi kula Bratajaya menapa lepat menika menapa klentu kuwi luput kuwi cetha lepatipun mapan wonten budi kabar kang sumebar pawarta kang muswarata adimu Bratajaya bakal didhawuhke kelawan pamadyaning Pandhawa si Permadi nggih Prabu nyuwun tulung Prabu. Ya menengo sik. Lagi dirembuk iki. Ya jagat dewa Bathara pangestu kula jagat nuwun sewu Kanjeng Rama. Malah katemben menika Kang putra Baladewa mireng bilih adi kula Bratajaya badhe dhawuh kelawan Prawadi. Pancen kaya mangkono. Upami lamun to Kanjeng Rama Prabu Mandaraka menika mboten sagah ndhawuhaken Burisrawa
menawi Kang putra Baladewa ingkang dados badal wakilipun Rama Prabu Mandaraka kula ingkang sagah nglamaraken kula ingkang sagah ndhaopaken Burisrawa kaliyan Bratajaya kados pundi. Anak mantu sing tak tresnani nggir anak Prabu Baladewa. Kanjeng Rama Mandaraka nyaduk dawuh, wis kok pikir anggonmu matur kaya ngono. Sampun wis kok pikir yen kowe saguh dadi badal wakilipun bapa. Sampun Kanjeng Rama. Ya wis, syukur bagi sewu aku duwe wakil kuwi ya nggih Baladewa, nanging eling den eling yen nganti perkara iki gawe wiranging keluarga, yen nganti perkara iki ibarate glandang carang saka pucuk aja ngembet jenenge Prabu Salya. Rene, bersama, Rene. Matur nuwun, matur nuwun. Kanjeng Rama Mandaraka mboten kersa tanggel jawab jebul tinemunipun Paduka Prabu Baladewa ingkang saguh ngayomi kula, saguh nglamaraken kula dhateng Dwarawati. Kusik kowe aja bungah dhisik. Kowe kudu eling, kowe kudu ngerti sing arep kok rabi kuwi adikku wadon. Kuwi mono siji-sijine adikku wadon sing tak kersani. Kowe kudu janji yen kowe kasembadan dhaup lawan Bratajaya aja pisan-pisan kowe wani wayuh. Nggih. Yen kowe wis wani ngrabi adikku Bratajaya, adikku Rara Ireng, yen siji ya siji. Aja nganti kowe ngliya. Nggih. Kula niki wong lanang sing setya lho. Kula niki wong lanang sing setya yen siji ya siji. Kula niki wong sing lurus. Siji kula loro dalange niku padha. Yen kuwi aku percaya aku percaya. Nggih. Lajeng benjang menapa tindak dhateng Dwarawati. Benjang napa kula didandani cara temanten. Kula namung nderek Paduka Prabu Mandura. Ereh ning kowe kuwi calon manten lanang sing ora disarujuki, ora disengkuyung karo keluarga. Supaya aja gawe wiranging Baladewa, kanca rawangmu klumpukke kabeh, jaen ngiring nggonmu arep dadi manten. Keluarga mboten wonten sing der ora ana. Lah wong omah iki ora padha nyengkuyung karo kowe. Bapakmu ora sarujuk. Aku lho. Kakangmu ipe sing minangka dadi batal wakil. Apa tumon ndhaupke Burisrawa kok mung Baladewa karo Burisrawa. Kanca rawangmu klumpuke, ayo tak kanthi sowan ana Dwarawati, tak lamarke Bratajaya kanggo kowe. Ngaturaken kowe panuwun Prabu.